Sumur saya ini kok dilalas-lalas. Piye? Kok dilalas sih sumurku iki? Bang, ya aku sepurane Kang yo. Tak tutuki, tak leleti. Ya apa to, Kang? Yo, ora apa-apa, ya wis. Narik nggo motor kae, jiko 5 canting ora apa-apa. Oh iya, Kang. Ha, enggak apa-apa. Tenang. Iya. Supiro kae. Ya aku tak mene wae, Kang. Ora apa-apa. Nek iso aku nyampe bengi, Kang. Lebang bikin enggak apa-apa. Nyampe bengi aku nyebut oleh, Kang. Oleh. Oleh, heeh. Tinggal main slot enggak apa-apa. Sing kan tak kae limang bikin, sing rem bikin go main slot. Terus tahu nyelot Kang, aku ora iso nyelot. Aku apa jeneng kancaku kan anu ta tekan slot. Nah, lek nyolong enggak apa-apa, penting ngomong ya. Oh iya, Kang. Matangku, Pak. Lek nyolong yo, mosok arep ngomong, lek nyolong yo enggak seneng ora, tapi mah. Ya wis molot to kae, enggak apa-apa. Dipolot kae ya. Ah, nyidu oleh nang bikin enggak apa-apa. Iki sumur enggak kanggo kok, Le. Ah, langsung ditumpaki kontaknya dicetekne dhisik.